Niki rungokno tenan, kula terangno masalah nasab ya. Terus nasab sing diharamno kawin niku pitu, nggih, nasab sing diharamno kawin niku pinten? Pitu. Niku حرمت عليكم napa؟ أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Niki penting kula aturaken nggih. Jenengan ra usah sensitif. Pokoknya masalah hukum itu cocok ra cocok ra usah napa sensitif. Agama itu mengharamkan atau melarang adopsi, ngangkat anak. Kalau terpaksa ada orang ngangkat anak, itu harus dicatat nasabnya dan dimaklumatkan di keluarga anak yang diadopsi maupun keluarga yang mengadopsi. Karena nanti ditakutkan terjadi اختلاط الأنساب. Nggih, kula balen, terjadi اختلاط الأنساب, percampuran apa? Nasab. Karena setiap satu orang itu pasti punya tujuh orang yang haram dikawin karena nopo? Nasab. Niku ibu. Nggih, ibu, dulur, أمهاتكم, terus putri, dulur kandung, bulik sangka bapak, bulik sangka nopo? Ibu, terus ponakan, nggih, anake dulur lanang lan anake dulur nopo? Wedok. Niku sing haram krana nasab. Yen wae dirungokno. Riyen Rasulullah niku duwe anak angkat dene Zaid. Sampai wong darani Zaid bin Muhammad. Mboten Zaid bin Harisah, tapi Zaid bin Muhammad. Terus ambek Allah piyambak dibatalno. Wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Dipaksa. Nggih, wong kudu nyebut Zaid bin Harisah. Ora oleh muni Zaid bin Muhammad. Sampai turun ayat lewat Allah langsung, ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Wong kudu disebut nganggo jenenge bapake. Iku nak kepengen adil cara Allah. Mergo tiyang adopsi ini mesti nglahirno sombong. Kula pun bolak-balik, wingi kula ngaji teng Bojonegoro, teng Islamic Center nggih bilang. Adopsi itu melahirkan kesombongan. Lho nggih to nggih, misale anak Ruhin tak pek anak angkat aku. Kan keren ben Gus Baha timbang ben Ruhin. Lama-lama anaknya itu kalau ditanya seneng, jenengan sinten, kula putrine Gus Baha. Kan gak siap deh bapak keriting, gak jelas misalnya ning dalan-dalan ya wis ngono kan. Itu satu, melahirkan kesombongan. Dua, terjadi اختلاط الأنساب. Misalnya anak Ruhin melok kulo terus kuliah, jebule pacaran mbek dulure dhewe. Terus engko rabi entuk dulure dhewe, entuk ponakane dhewe. Itu bahaya sekali. Sangat-sangat bahaya. Kalau mau cerita tentang budi-budi, ketika saya memberi makalah tentang adopsi ini, wonten kiai tsiqoh bisa dipercaya cerita. Itu ono wong di anak angkat yang Jakarta. Yang nganterkan tuh Pak D-nya. Suatu saat anak ini besar, kuliah, pacaran mbek adik kandungnya. Walhasil terus kawin di anak sitok. Pak D yang dulu nganter ke Jakarta ke yang adopsi itu nilii di Jakarta. Kagetnya bukan main, ternyata yang dirabi itu sama-sama ponakannya gitu, dulur nopo kan. Ini bahayanya ngangkat anak nopo angkat. Sehingga dibatalkan oleh Allah, orang harus mau menyebut bapaknya. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Tapi wong saiki wis enake dhewe. Anake sampean kudu bangga, makalah Nabi itu mengancam من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه فقد كفر. Wong sing ngaku ora bapake diaku bapake dianggap ngafiri atau ngingkari ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena satu, melahirkan kesombongan itu mesti. Karena mesti milih yang keren kan. Milih sing nopo? Keren. Nomor dua, terjadi campur aduk nopo? Nasab. Mari kula suwun sing pun kadung anak, istilah anak angkat itu istilah bahasa Indonesia. Tetap harus ditulis silsilah keluarganya, dia saudaranya berapa. Kalau anaknya itu tersinggung dianggap anak angkat, berarti cah sombong, satu balik nang keluargane. Nah, apik-apik ya apik. Terus ketiga, ini yang penting. Orang mek anak angkat tuh alasannya kan saake, kepengen nulung wong miskin. Kula baleni, rata-rata niatnya kan kepengen nulung orang nopo? Miskin. Nak cara kula, nak pancen niate gitu betul. Niki pendapat kula lho. Tapi menyangkut pembatalan anak angkat itu jelas ada di Quran, di hadis. Alasan kedua ikhtilatul ansab ya ada di kitab. Tapi yang ketiga ini pendapat saya. Yang ketiga ini jelas. Saya ulama itu harus jelas. Yang tadi di Quran, di hadis itu dua alasan tadi, di Quran, di hadis. Yang ketiga ini saya pribadi. Dan saya yakin saya benar. Kalau Anda tidak sependapat dengan saya, berarti ra tau mikir. Orang kok sampean luwih napa? Bener. Misalnya aku anak angkat Ruhin, sakit, roca keriting, klunak klunuk sampai anak angkat. Mesti cek cilik kene, cek imut, ora tuwa wanen ngene iki masalah. Aja bayangno saiki. Kan cilike kan lucu ya, keriting, lemu, putih ngono kan, terus sampai anak angkat. Nah, itu kan misalnya Ruhin kan wis serai-rai kakean pola kan. Terus minta sepeda motor Tiger atau Nexon atau Ninja gitu. Kan berarti saya kalau nuruti anak angkat karena dia sudah kayak anak saya kan mungkin tak turuti. Tuku sepeda motor 30 juta. Dia umur 16 tahun tak tukokno sepeda motor karena dia kayak anak angkat 20 juta. 20 juta itu kalau saya niat baik, yang penting tak kekno wong fakir miskin atau tak kekno santri. Itu dapat berapa santri? 20 juta misalnya tak kekno wong soleh atau santri atau masyarakat. Kalau 20 orang saja dapat 1 jutaan, matur nuwun tak ngamek, ndongakno kabeh. Kere 20 ndongakno kabeh. Tapi gara-gara me anak angkat, uang 20 itu tersentral, terpokok neng satu orang. Yaiku neng Ruhin, iku wae dienggo sepeda motor sing ra jelas manfaatnya. Paham sing kula maksud? Hanya dari segi sosial kan menjadi manfaat ini terbatas kan? Nggih betul. Nah, aku rame anak angkat, Ruhin kebagian 1 juta, mungkin Mustafa kiri pisan kebagian 1 juta kan, beberapa orang kebuang. Karena saya ada harus terfokus mikir cah kriting, paham ya? Jadi artinya gini, jangan kira Nabi itu melarang anak angkat itu terus tidak sayang, ya sayang, tapi jangan menggantikan nasab, ya, jangan menggantikan nasab. Malah disebut Quran ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu indallah fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ini diatur. Nah, sekarang orang bangga ngambil anak angkat macam-macam. Nah, kita kita sebagai ulama harus ngomong ini duduk perkaranya karena orang itu punya nasab. Ya, nanti terjadi ikhtilatil apa? Ansab.